Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kunjuk ngarsanipun para pepunden, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautama ingkang satuhu sampun pono ing pamawas miwah lebda ing reng pitutur ingkang pantes pinundi ing panghormatan. Kunjuk ngarsanipun para alim, ulama, para kiai, minggahipun para pangarsaning agama pinangka dados panuntun kiblating manembah ingkang satuhu sangat kawula takzimi. Menggah atur sabda dawuh pangandikanipun. Kunjuk ngarsanipun para priagung pangembah, pangembating praja, para satraning nagari pinangka pandeming kawula dasih langkung-langkung kunjuk ngarsanipun panjenenganipun Bapak Sungkono pinangka duta pangarsa saking panjenenganipun Ibu Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami ingkang satu sangat kawula bekteni. Ngarsanipun para lenggah, para rawuh, tamu undangan kakung miwah putri ingkang dahat kalingga murudaning akrami. Tumandung ngarsanipun panjenenganipun Bapak ingkang hamengkugati inggih panjenenganipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami ingkang satu bagya mulya. Katur panjenenganipun para kadah werda muda taruna pinangka jejering generasi penersing bangsa ingkang sadu sangat kawula tresnani. Datan katalumpan ugi katur panjenenganipun para kadang pametri budaya diluhur, seni budaya Jawi, seni campur sari sedayu pimpinan kadang kula kinasih Adi Mas Sigit wingking saking Laladan Sentul Keyongan Nogosari ingkang pantes tinulada. Saderengipun kawula matur ingkang alangkung kathah keparenga kula nyuwun gungan sing samudra pangaksama awit kawula sampun kumawantun sumantaka jumejer gempil saha nyegek kamardikan panjenengan sekalian ingkang katembeh saweg eca lan sekeca sami wawan imbal pangandikan. Boten ateges kawula ing mriki sing kleres saking raing Subasita Twit Tata Krami hanamung awrat mangemban dawuh saking kadang kala anem Adi Mas Marji sekalian garwa. Neninggih kawula ing mriki pinijang ngemban wuwus kinenek ngaturaken menggah was wigatos sing gati sowanipun kadang kala anem Adi Mas Marji sekalian garwa wonten dalemipun Bapak Sumarno Ibu Salami wonten ing tlatah
Cindi Gundang Legi Klego Boyolali kunjung ngarsanipun para punden bini sepuh sesepuh ingkang dadi nurmatan kangge minangkani purwakaning atur kawula sumangga setaran kawula tansah kawula dherekaken manengku puja puji dalah syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan dumateng panjenengan sedaya sumrambah dalasan kawula katitik wonten ing pahargyan prasaja ari kalenggahan enjang tunggap siang punika panjenengan sedaya sumrambah dalasan kawula tasih saged makempal nyawiji muwajah silaturahim saha hangestrenipun punapa ingkang dados atur panuwun saking panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Salami kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten rubeda satunggal punapa-punapa. Sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo menggah peparing syafaatipun syafaatu fitini wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Wadene keplasing sedya sawanipun kadang kawula aneh Adimas Marji sekalian garwa wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Salami wonten ing Laladan Cindi Gundang Legi Klego taksih wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang angkos pindah nggih ngaturaken salam taklim kawilujengan unjuk ngarsanipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami kan diatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang salajengipun inggih bilih nalika dinten ingkang sampun kauri panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Salami ngaturaken calon pinangantian jalu sasele ingkang asesilih anak Mas Bagus Arya Prasetyaji wonten gubukipun kadang kawula anem Adimas Marji sekalian garwa ingkang saperlu saged enggala kaijab kabulaken miwah kadhawuhaken kalian kenya putrinipun kadang kula anem Adimas Marji sekalian garwa ingkang wingking saking Laladan Padukuhan Grinjengan Desa Watu Gedhe Kecamatan Kemusu Kabupaten Boyolali kanthi wawasan alhamdulillahirabbil alamin calon pinanganten jalu sasele kala wau sampun saged kalampahan ijab kabul rikala dinten Sabtu wagi surya kaping 12 warsa 2020 wonten gubukipun kadang kawula anem Adimas Marji lan ugi sampun katatet wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Kemusu Udakara Tabuh Wolu Injak lan ugi sampun kalampahan wisuda nunggil dinten rikala Udakara Tabuh setunggal siang ing ambak bilih sampun kepareng ijab kabul miwah dawuh kalian kenya putrinipun panjenenganipun kadang kawula anem Adimas Marji sekalian garwa saking keparengipun panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Salami pengandan sarimbit saged kalarapaken utawi kasowanaken wonten dalemipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami wonten ari kalenggan enjang tunggap siang punika lumantar kawula kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim panganten sarimbit kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu Salami kadang kula anem Adimas Marji sekalian garwa sagedipun
hanamung derek borong dumateng panjenipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami pripun anggenipun badhe anggula wentah saha medrah putra penanganten kekalih murih saenipun anggenipun badhe nderek lelumban wonten ing sakmadyaning bebrayan agung ingkang mbok bilih sak manggih temanten kekalih cemondhok wonten dalemipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami ing mriki saking keparengipun kadang kula anem Adimas Marji saged toka emong kanthi bebasan boten wonten bentenipun ing antawisipun putra mantu punapa dene putra piyambak wondene atur ingkang salajengipun kadang kula anem Adimas Marji sekalian garwa ugi ngasta angsul-angsul ingkang boten sependheng sedaya kula wau kaaturaken katur panjenipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami mugi sedaya kula wau sinaosa boten sepinten sageta dadosna raketipun anggenipun sami kekadangan lumantar kekadangan bebesanan sawanipun kadang kula anem Adimas Marji sekalian garwa wonten dalemipun Bapak Sumarno Ibu Salami ginarubyuk saking para sanak sederek tangga tepalih ingkang sami nderekaken sawanipun Bapak Marji sekalian garwa wonten dalemipun Bapak Sumarno dalasan Ibu Salami ingkang mbok bilih sekataing wadya wandaya ingkang sami nderekaken sawanipun kadang kala anem Adimas Marji sekalian garwa dados nobot repotipun panjenipun Bapak Sumarno sekalian Ibu lumantar kawula nyuwun lumundring sih samudra pangapunten ingkang mbok bilih pahargyan prasaja wonten ing ari kalenggan enjang tungkat siang punika sampun paripurna kadang kala anem Adimas Marji sekalian garwa ugi sapangarak pangombyong kepareng daya-daya nyuwun pamit wangsul saking dalemipun Bapak Sumarno sekalian Ibu nyuwun tambahing berkah durma pangestu mugi sak wangsul lipun kadang kula anem Adimas Marji sekalian garwa dalasan sapangarak pangombyong sageta tinebena saking pringgo bayaning margi tansah manggih rahayu widung ngantos dumugi dalem sowan-sowan kunjung ngarsanipun para pepundhen bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan makaten lan semanten atur kawula pinangka talanging basa saking kadang kala anem Adimas Marji sekalian garwa ingkang mbok bilih anggen kawula matur wiwit purwa madya dalah usananing atur kawula kathah cecer ceweting basa kula hamenggono anung jejering jalma ingkang kirang sampurna kirang anggen kawula nampi sasaring basa duwe sastra saking panjenipun para winasis mila awit saking punika mugi panjenipun para pinisepuh sedaya kersa hangagungna ing pangabsana pinangka puput pepuntaning atur kawula wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sujah gamblang atur pangantika pasrah saking panjenenganipun Bapak Marji lumantar panjenenganipun Bapak Kamiti Bagong Raharja sampun paripurna. Dene adicara ingkang candhaipun niki atur pangantika panampi saking panjenenganipun Bapak Sumarno ingkang samangkih badhe kasariran panjenenganipun Bapak Sungkono. Pramila dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana kawula sumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah wasyukru lillah la haula wala quwwata illa billah. Kunjung ngarsanipun para pepundhen, para bini sepuh sesepuh kasubuhan
ingkang langkung pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pinundi saha kinakuten ingkang tansah kula hormati. Langkung-langkung kunjung ngarsanipun para alim ulama, mandhapipun tokoh masyarakat, tokoh agama wonten ing Padukuhan Cindi RT 16. Fa insyaallah ingkang dipun tenggo-tenggo menggah fatwahipun. Mliginipun kunjung ngarsanipun kadang pisan panjenenganipun Bapak Marji ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Bagong ingkang sampun matur wonten ngajeng. Nggih menika para bapak ibu sekalian ingkang tansah kula hormati. Boten kesepen malih kunjung ngarsanipun para bapak ibu tambedan sekalian, para kadang kaneman werda muda-mudi, ugi santriwan santri putri, ugi temanten sarimbit ingkang tansah kawula tresnani. Mliginipun grup kesenian campur sari Sedayu mijil pidalem saking Laladan Nogosari ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kawula matur jangkep langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken raos puja mewah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah wonten kasempatan enjang siang punika kula dalasan panjenengan sami saged makempal manunggal dados setunggal wonten dalemipun adik kula Sumar sak keluarga dalam rangka bayang kari temanten sarimbit nggih menika ingkang asesilih pun Bagus Arya Prasetyaji kaleres putra kakungipun Adimas Sumar sekalian adik kula Salami kalian Roro Ayu Genduk nggih menika Sri Lestari kaleres putra putrinipun panjenenganipun Bapak Marji sekalian ibu. Para pepundhen, para bini sepuh, sesepuh kasepuhan ingkang tansah kula hormati, nyuwun pangapunten kawula kepeksa matur wonten ngarsa panjenengan tiga sami. Kula minangka sulih sarira panjenenganipun adik kula Sumar sak keluarga. Adik kula Sumar sak keluarga boten kuwawi matur piyambak. Nggih menika kawula kajibah dados talang matur panjenenganipun Adimas Sumar sak keluarga. Adimas Sumar sak keluarga ngaping kalihi ngaturaken sugeng menggah rawuhipun para bapak ibu tambedan sekalian. Langkung-langkung kadang pisan ugi pengarak pengombyong pisan mijil pidalem saking Padukuhan Grinjingan Desa Watu Gede Kecamatan Kemusu ngendikanipun Mas Bagong tasih wilayah wewengkon Kabupaten Boyolali Grinjingan niku. Ngoten nggih. Nggih nyuwun pangapunten Grinjingan niku tasih wewengkon Kabupaten Boyolali sami. Hamugia nggih menika samudyanipun panjenenganipun adik kula Sumar estu matur agunging panuwun atas kerawanipun para bapak ibu tamu dan sekalian langkung-langkung kadang pisan ugi pengarak pengombyong pisan. Nggih menika intinipun panjenenganipun adik kula Sumar ing wedal enjang siang punika nggih menika nampi atur pasrahipun panjenenganipun Bapak Marji lumantar panjenenganipun Bapak Den Bagus Bagong sampun matur kathah sanget kala wau. Intinipun ingkang sepindah nggih menika ngaturaken salam takdim kagem panjenenganipun adik kula Sumar sak keluarga. Salam takdimipun nggih menika dipun tampi panjenenganipun adik kula Sumar lumantar kawula kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep kelajenganipun panjenenganipun Bapak Marji sekalian ibu lumantar panjenenganipun Bapak Bagong kalau ngajeng nggih menika masrahaken temanten sarimbit ingkang asesilih nggih menika pun Bagus Arya Prasetyaji kalian Roro Ayu Genduk Sri Lestari nggih menika intinipun temanten sarimbit dipun tampi panjenenganipun
panjenenganipun adik kula Sumar kanthi asta kekalih kanthi syukur naning bekalih ing mbok pilih temanten saribit sumondok wonten padukuhan cindi utawi wonten dalemipun keluarga ageng adik kula Sumar nggih menika panjenenganipun nggih menika kewajibanipun tiyang sepuh nggih menika maringi pengalaman serserpan utawi pendidikan dumateng temanten saribit nggih menika ing mbok pilih temanten saribit cumondok wonten keluarga ageng panjenenganipun Bapak Marji monggo sareng-sareng anggenipun didik temanten saribit kita arahkan nggih menika mengarah ke depan demi nggih menika ke keluarga ingkang hayem tentrem keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jangkep kelajenganipun nggih menika monggo sareng-sareng ndedonga sesarengan hamugia temanten saribit ingkang sampun dipun pasrahaken nggih menika hamugia pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati dados keluarga ingkang hayem tentrem bahagia mulya donya dumugi ning akhiratipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih menika tasih lumantar kawula panjenenganipun Adimas Sumar sak keluarga menika kagungan kersa utawi kagungan damel nggih menika tebih-tebih sampun karancang karacik hananging wonten kirang samudanipun lungguh suguh aruh estu panjenenganipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih nyuwun pangapunten nggih menika dalem boten saged nenggo acara niki sampai purna nggih monggo sareng-sareng mengke menikmati hiburan intinipun dalem badhe nglajengaken acara nyuwun pangapunten nggih nggih mungkin saking kawula kirang langkung ngen kula matur estu kawula nyuwun pangapunten kadhi pinutup atur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh unjukan sarta daharan oh dereng wonten to oh dereng wonten siap lah mengke nek wonten unjukan daharan panjenenganipun adik kula Sumar nggih menika nyumanggaken nggih menika dipun dahar dipun unjuk kanthi syukur nan bekali saking kawula cekap semonten kirang langkung ngen kula matur estu kawula nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten atur panampi saking panjenenganipun Bapak Sumar lumantar panjenenganipun Bapak Sukono sampun paripurna. Dene adicara ingkang candhaipun nggih panutup anamung saderengipun kita tutup wangsul dumateng pribadi kawula hamba pilih anggen kawula matur minangka pengendali wara ing janggal-janggal punika kathah kekiranganipun kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun lan monggo kita tutup sarengan kanthi waosan hamdalah sepindah alhamdulillahi rabbil alamin billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.